Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Islam menikah nggih Islam ingkang diridhoi dhateng datuwah menikah Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mokoh menikah Islam kita niki umatih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menikah. Mung kita dituntut dateng datuwah sebagai manusia umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menikah mung dadi saksi. Sing kala wingi menika pun kula sampaiaken jenengan tangletaken bab saksi niku napa? Melalui ayat ingkang menikah kula sampaiaken asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah menikah. Allah datuh ar-Rahman Rahim menikah. Ngutus kita ingkang menuntut kita untuk menjadi saksi bertemunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan umat-umatnya yang harus mempunyai istiqomah menikah. Letak ilmune kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menikah nggih kudu nggadahi istiqomah di jam yang tepat, di waktu yang tepat. Lah niku nggih. Lek kita mboten tahu nggadahi istiqomah nggih dos pundi kajenge kepanggih. Lek kita mboten tahu sholawat sing sak benere dhateng Kanjeng Nabi, sholawat kita mung sekedar mawon. Terus pundi Kanjeng Nabi kajenge nyopoh umate. Lah niku nggih alhamdulillahirabbil alamin ma'rifatullah menika ilmune mudah. Sinten mawon saged ingkang laksanakaken. Sinten mawon saged dikepanggihi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah. Niku ilmune. Lek ikhlas panjenengan poso nggih sampean puasa ini. Nah niku kudu enten ingkang dikurbanaken. Kurban napa? Mboten sing kados kurban sing yok napa menika. Cukup kita niki nggak ada istiqomah bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makan pun kita bersolawat, makan pun kita beristighfar. Dalam kehidupan sehari-hari kita harus jujur melaksanakan apapun yang kita jalani. Maka nanti setelah kita mandi pun bersolawat, berzikir, bertasbih, maka Islam kita menjadi Islam sekujur tubuh. Maka Allah datuh ingkang semerap menikah. Maka saged panjenengan ditakdiraken, dipilih, dipertemuaken datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Niki sing wingi menika kula sampaiaken melalui ayatipun Allah syahadat menika. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Nggih, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Kanjeng Nabi Muhammad niku utusanipun datuwah ar-Rahman Rahim. Kapan kula kalih panjenengan mung maca tok dadi saksi? Nggur iso maca. Kok kate sombong. Nggih. Tapi alhamdulillahirabbil alamin jamaah dan mriki pun kathah ingkang ngalami termasuk ngalami ilmu ma'rifatullah angsal langsung amalan suratul Al-Fatihah, angsal langsung waktu khol khiyam diparingi ilmu ma'rifatullah dipindah alam dan alam terang tak berlenterah menika. Nggih, terang tak berlenterah. Maka mangke mawon kula nggih paringi ilmune meniku. Enten malih ingkang nglampahi khulqiyam jamaah niki angsal ilmu Datuwa Nur Muhammad. Lah ngoten menika.
Nggih. Dados amalan sedanten menika krana niki sedanten dalane nggih istiqomah. Mboten ten gunung, mboten ten segara, mboten ten werit-werit menika malah kepanggih jin-jin menika ingkang nyerupai. Nggih menika niku. Ten griya mawon panjenengan lampahi istiqomah niku kalian putra-putripun panjenengan kalian istri lan suami pun panjenengan. Ora usah ten pundi-pundi. Cukup panjenengan kehidupan ini jalani dengan apa adanya. Soal kebutuhan ekonomi nggih dilaksanakaken mawon. Soal keimanan monggo sareng-sareng dilampahi ten griya mawon. Monggo mangke Allah maringi Islam sekujur tubuhipun panjenengan. Ilmu ingkang kula sampaiaken niku wau panjenengan lampahi. Mangke Allah kiyambek ingkang ngatur panjenengan kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan kepanggih Khalifah 4 menika. Sampeyan kepanggih malaikat Jibril. Sampeyan kepanggih Wali Songo dan para wali-wali wahdatul wujud menika. Mudah ilmu sesungguhnya untuk menyapai ma'rifatullah. Nggih. Lho niku lho Mas, kula pun singen ngoten niku mboten ngalami napa ingkang sampean sampaiaken niki ngoten to. Nggih, ora usah ngomong sampean kula jawab pun. Nggih. Napa singen-singen kok mboten saged napa ingkang kula ucapaken sampean kepanggih niku mboten. Kira setunggal salah guru. Gurune mboten ngalami, gurune olehne maca. Kepethuke ning tulisan kono. Maka yang disampaikno nggih mboten saged dari sebelum 1 sampai ke 10, angka 10 tidak bisa menceritakan dan tidak bisa memberi jalan untuk sesungguhnya ibadah ini karena Allah, terutama kepada orang-orang yang gen-gen jahiliyah itu. Islam yang di Indonesia terpolusi, terkotori oleh gen-gen jahiliyah yang mengaku darah-darah Rasulullah, yang mengaku cicit-cicit Rasulullah. Kenyataan mereka berdarah Yahudi. Di Indonesia ini bisnisnya pondok. Lah niku nggih tesatos. Maka Allah ingkang syariataken ten ayate setan meniku dikengken ngaku Allah. Sesungguhnya yang dirahasiakan oleh Allah nggih niki. Setan-setan ingkang berwujud manusia yang sesungguhnya. Kalau setan yang dimakrifatkan oleh Allah itu mereka taat, hanya diutus untuk menggoda umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ilmune nggih dadosipun panjenengan mudah mawon untuk melaksanakan menjadi saksi yang dipilih oleh Allah bertemu kekasihnya Dzatullah Ar-Rahman Rahim. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.